Tapi alhamdulillah niki luar biasa. Ngeten niki kudu diregani. Keranten napa? Keranten menapa? Kula ngerti semangate bolo-boloson ngeten niki lho. Niki mungkin masih enek sing ngeten koyok zamane kula ketekan Happy Asmara. Weh, gen viral. Son-son herek diundangi. Coba tanya ke owner son. Kesini itu memang diundang atau ingin datang sendiri? Cara kula ngundang niki enek pirang truk niki? 10 truk. Bensin genset tok Gus Idam wis mumet kuwi. Nek ra diatasi saudara Roni dekengan LPG. Saudara kita yang kafir ini. Kita pasti kesulitan. Kita kesulitan ya dah. Tapi alhamdulillah niki rela ikhlas bensin genset dhewe notoson bayari karyawan. Ya Allah, ini harus kita hargai. Tapi jangan